mau tembangnya Turi-turi putih. Turi-turi putih. Oh, kembang turi-turi putih. Yen aku kepengin sing liyane kembang turi-turi putih sapa ra? Eh saged mawon ngersake kembang apa? Coba aku njaluk kembang sing cilik ning ambune wangi, regane larang, kembang melati. Kembang melati. Oh nggih, dimirengke lho nggih. Dados. Jebul kembang melati kuwi gedhe maknane ya. Lah nggih. Waduh, tur akeh gunane. Senengku iki lho. Ayo kanca do nyawiji gotong royong do makarti. Lah pancen menika. Makarti. Heeh, tulodo. Saiki coba. Napa? Supaya luweh apa kuwi bisa makmur. Nggih. Kembange apa apike? Kembang sing padha karo kembang melati, kembang menur. Coba kembangnya menur kaya ngopo. Monggo dimirengke. Dados. Jebul sing jenenge budaya Jawa kuwi ya ngemot pitutur ya. Lah nggih pancen menika. Lah kae mau apa? Kembang menur. Nggih. Ayo kanca do sing jujur kanggo gayuh adil, adil makmur. Wah lah dalah. Ya. Menika pimpinan sakniki kudu ngaten. Oh iya iya, jujur kabeh ya. Lah. Saiki upama aku njaluk kembang sing apa supaya negarane maju. Kembang jambu. Oh, jambu. Nggih. Ya, coba. Dimirengke lho nggih. Dados. Aku pilih kembang jambu.
dino malam minggu.
Martino.
wis tengah nyap nyup nyapan nyup pinelah ora cemu cemu karo mesem kuyu ilang ake rasa lukra lesu aden cawil mas jebul wis sore pitik kalapa.